Langgeng nggih. Tembangin apa? Apa ya? Apa ya? Lah apa kok? Ya sik ta, aja galak-galak ngono lho. Galak aku bingung iki dina iki rada mumet aku. Engko nek galak engko cepet tuwek. Tuwek ya wis mbok bet. Malah galak kowe kok, Nduk. Ya ben cilik-cilik ngene iki ganas lho. Oh iya. Waduh. Cilik wis ganas sebenarnya gede. Anake kaya ngono ndah mboke ya. Kaya piye, heeh. Napa nggih? Oh, dipakne apa? Tembangin apa? Sing samboyanan nggih. Dalam Apa? Sambuyan. Anu apa? semboyan Pancasila apa? Sambuyunan maksudnya ngono. Nggih, heeh, maksudnya kuwi. Iya. Apa tembang Apa ya? Napa cahayu? Ninggal katresnan. Oh. Ninggal katresnan. Oh. Di Samboyoke Mas Jamal. Cacak, monggo. Monggo Mas Kiai Jamal. Pak De ki rene to, Dede. Aku rono. Oke, ya. Aku ning kene masa dhewe. Kok diculek wong lho aku kok. Ya tak rono, Nduk. Nyata anakku kok, Nduk. Kabelir ndak? Berles leyut. Boten. Iya. Waktu ku kecil lah, ku gak tahu yang mungil-mungil. Aduh, sentil-sentil, ku kira pentil, gak taunya pensil. Waktu ku tolak, ku gak tahu yang mongol-mongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, gak taunya pistol. Tembak, jor. Tembak, jor. Iki lagu apa? Ya lagu pokoknya enek. Lagu saiki kok enek wae. Makane sering delok ning tren-tren TikTok ngono kae lho. Alah, Nduk, aku nonton warek ngrungokke senggakan. Nek dhisik woyo-woyo, terus asolole, terus apa kae? Lah kok saiki teko sogok-sogok keri-keri ngono barang. Ki tembange wae nggih. Nggih. Apa mau? Ninggal katresnan. Iya, ninggal katresnan. Monggo. Ayo, Mas.